Kembang galung hantu part loro. Wes saiki giliranku berubah, delok ya. Nya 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 nya. Wah, seru banget. Ada salju. Aku lungan dikit ya, dengake berhasil. Giant, saiki kue bakal wedi karo aku. Aku sangat menyeramkan iki. Giant. Ih, silir, tapi kok kerih yo? Iso nggak kue lebih banter? Aku ket mau sumuk tenan iki, nggak neng kipas nang kene. Cepetan. Lah, bukannya iku wis banter. Kue kok gak wedi karo aku sih? Sing kuat, aja pelan tenan. Nah, ngono. Sing kuat. Nah, sip. Aduh, enak tenan yo. Aku dikit tunggu ya, aku orang nyemuk minuman. Kebetulan banget aku pengen ngombe es. Panas-panas gini enake ngombe es. Nah, ndang tamu. Tamu meneh yo, ben anyos. Wes, oh pinter tenan gue iki. Nah, kan enak aku iso ngombe es krim. Sekalian wae gawe sing akeh. Kepiye yo si Suka nang kono berhasil ora yo? Kepiye si Suka? Aku gagal juga. Oke kanca-kanca, saiki giliran aku. Pasti aku berhasil ngalahin Giant. Tunggu Giant, kowe pasti bakalan wedi karo aku. Suara apa kae yo? Mi cucu, mi cucu, mi cucu. Apa kowe ora wedi terus melayu ngono? Wong raimu kaya luwak. Ya aku ora wedi. Kono mlebu kono. Tolong golek iket mau iku berisik banget iku nang ngisor. Oh, oke. Tolong, aku wedi tikus. Kabur. Dukung Emon TV dengan cara like, subscribe, dan tekan loncengnya.